Lu bos. Iya bos. Halo. Tujang. Lutut gak iki? Duwe bos. Rokok elek piye? Wis ra apa-apa, Jong. Sementing iki iso ngebul ngono lho, Jong. Wong kok Ya bos. rokok apa, Jong? Iki elek-elek senior iki lho bos. Iki tur yuk entek kari loro itu bos. Enak to ora iki? Yo dicoba dhisik. Yo, telepon e. Lho koyo apa? Piye bos? Enak ora? Rego piro, Jong? Rokok elek putahe Wes, ukuran rapopo, bensin mau. Ora apa-apa, wis penting ngebul kuwi kok. Iki piye bos? Duit wis ra rokok entek. Maling wingi yo entek iki bos. Piye iki solusine piye bos sampe dadi duit? Lah piye koyo dekat-dekat wong-wong ngono kae kok piye lek. Men itu duit lu ngerokok yo entek ngene kok. Dot. Wei, Dot, diculik bos e wi lho. Apa to, Bos? Kae lho nek mening-mening kae lho. Nek bocah-bocah dekat kena ngudut. Kupingem lho kupingmu. Potengkean kupingmu bari diculik bos e kaya ngono. Sepurane to, Bos, gak Kuping kok opo jatahe rek. ngerti rokok, Bos. Aku yo rek. Ono premane piye? Piye masuk iki? Wis aku gak duit. Wis tak karaoke kae. Podo. Aku ora duit karo iki tak. Piro wae gowomu? Iki. Waduh. Iya res ngono iki. Lah piye yo ning go menteng barang. Kerjane kene mundur sih. Aku nangat. Dot. Kae dot. Jangan melayu kan. Oh yo kae. Hei. Tol. Woi, bajingan. Itu arep mati wae. Ono apa, Mas? Kenapa, Mas? Lele. Atase wae. Itu duit pura. Piye iki? Duit dari semono iki. Wahno apa ora iki? Wahno to, masuk dipalak gak diwehno. Duitku semene, Mas. Iki, itu apa? Ih, apa nih, weh? Sore ini, alah, apa? Apa yang ngene, rek? Polisi.